siji gak iki engko hitunge piye lho to har engko hitunge piye har aku har kanca apa sapa lho piye ta nyapa lho awake dhewe ning Sabantara ki wis ora nggone wong liya paling tidak ning kene awake silaturahmi ngraketne paseduluran ora golek dhuwit angkrek ning kono tas silaturahmi kene silaturahmi bosok aku kenapa tas campur sarian ning kono ya silaturahmi lho itu harus ikhlas deh awake dhewe ning Sabantara ki gak golek dhuwit golek dulur wong kaya aku ngene iki lho awakmu golek apa dhuwit ya nan ya angkrek umur padha golek duwite kok rumah aku pokoknya urip awake dhewe tergantung lurah bengi iki piye lurah pokoknya tergantung lurah bengi iki awake dhewe awake dhewe bengi iki ya iya to Tuhar kan teko rah percil ki pira iki kok pokoknya sangke enek pitetane iki lurah sing tak pokoknya kok ngantek sampai enek kurange engko lurah wis stempel balai desa tetep tak gawa iya betul kabeh wong-wong tak stempeli bathuke kok ora begini ya parian iki jaman jare jaman edan wong sing seneng arek nom-noman aduh kok ora pas wong ngedrami ngene ngedrami apa piye iki tak lah iya dek iki jaman jare jaman edan ya wong sing seneng arek nom-noman apa dek ketuk pacare gak gelem salaman wong sing penting tondo kecupan ngecup batuk iya dek cari keluarga kecup pipine lama tak jumpa apa ya kecup lambene ya menandakan cinta dikecup gulune kaya dicokot Dracula aku rindu katakan padanya aku rindu burung nyanyikanlah katakan padanya aku rindu aku ganti manten tak jejek dasmu tak jejek dasmu duk tak jejek dasku tak tapuk lambemu tenan suarane drum lho ora enek suarane drum ya cak duduk kuwi tak iya hei ceritane ayo wis adek aku mabe terus ceritane tok lha wis diceritane awakmu mau aku ayo terus ayo ngono manten lanang pancen ganteng senengane panggonan sing peteng gawa sing wedok atine grengseng bareng didemok otote metenteng ya alah anu salaman ki lho Dek nyapa otote metenteng nyapa bat salaman ki lho ora paling alah ora iya kuwi alah paling uga atote paling alah ora paling ora dengkulmu ki manten lanang pancen ndablek ngomong sing wedok sirahe mumet manten wedok dikongkon mijet dipijet wetenge sing isor uget-uget lah aduh jelas mantene keri nyapa lo manten lanang dadak uget-uget maksud sing uget-uget iki apane iki lho dipijet wetenge lah iki keri lho iki kan ngisore lho paling paling rumah sa aku rindu katakan padanya aku rindu burung nyanyikanlah katakan padanya aku rindu rame dek ya rame Sabantara hebat kok hebat anggere nek tontonan wayang campur sari sing delok mesti akeh akeh lho sampeyan mbane Dik sing guyu ya mesti akeh oke tapi sing nanggap lho kok arang-arang lho kuwi kemampuane ancene sosok iki lamben dina sosok nek sing muni larang sapa muni larang tuwapukane lambene anakmu dhewe no sing muni kaya rumah saku inilah dia campur sari plus anu plus Citra Kusuma
pimpinan Bapak Budi. Woi boloku Dek. Pak Budi Bola babat seminton iki. badminton Ya, ning kono babat badminton atau babat seminton iki boloku. kowe ya iso maca ya berarti Pak Budi Budi. jajal nak tes saiki Lho iso Dek maca. ika iki Diwaca iki. Ngono ta? Iya. Karepmu dilakoni ta? Heeh. Iya, sembarang wis. ibu Diwaca ibu. bu di Diwaca budi. nek diwaca kabeh Ibu dibubuti. alah Sik. aduh Ibu Aduh. iki dibubuti. ngapa lo ibu dibubuti pernah brodol kabeh kok Budi dibubuti ibu. aduh Ibu iso ora to ibu iki ibu Budi. iki ibu Budi iso ora Lah karang nggih lagu barang sok-sok angel ngono kuwi. akauku Diwaca aku. ika iki Diwaca iki. as usu Diwaca asu. nek diwaca kabeh Aku iki asuk. Jangkrek tenan kowe iki. jangkrek Jangkrek kowe asuk. Kowe nyapa ngelone kancane kowe kirek? lho aku ki ngejrah awakmu iso maca apa ora kok Ya maca tapi aja ngirik-ngirikne kancane wong. sing ngirek-ngirikne sapa lho iki jelas tak tes iki kowe iki iso maca apa ora Iso. iki tak tes Lah iya to. akauku Diwaca aku. ika iki Diwaca iki. as usu Diwaca asu. nek diwaca kabeh Aku iki lah ngaku dhewe ta Kowe kene. ngaku dhewe Kowe jajal. ngaku dhewe nyapa kowe kok gak dirante Kowe jajal kowe sing. ya iso ta Ayo. iso ini ibu Budi Lah urung iki lho. Aku Urung. sik age awakmu ora. iso wis to aku wong pengalaman kok. Ya. alah golekno sing angel-angel Ya, iki lah, sing iya, penak mumpung nang Sabantara lho wong-wong ben ngerti piye Iya, to iya. kemampuanku Alah roh ya Lah, kok iya. delok nak keblowok lah ya iya rungokno. keblowek tetep bisa to Mas Yudo ki kemampuane teko ndi Bang Roh. ben padha aja ngantek sing menak-menak sing angel pisan Ya kita golekne sing angel. lah aja wedi kowe kenane sing angel sing menak Iya, aku iya. final lagi nak jawab secara pasti Iya. apa menane gini Pak Lurah barang Dek Iya ya roh Dek. kudu Ini sawe kita. Badaru Pak Badarudin lho Iya. bolo Bola wis. bolo plek Iya iya. masih to kupluke gegeden Iya, tapi iya. ya pantes Dek Pantes. awak dhewe kudu tak diacok tenan kowe kemalang susu. Kapan aku ngomong ki lho? ayo Ayo. Asu sik apa sapa? Aduh. ika iki Iki sik ya? iya no Aku iki asu. iya bener Ya aku ki jajal jangkrik. ya Aku bisa Kauku diwaca aku ika iki diwaca iki es usu diwaca asu yen diwaca kabeh. iki asu aku Lho, Dek. Kowe piye to ngejrahmu ki sambo wolak-walik? Iya. Wolak-walik. Lah. Ngejrahmu mbok wolak-walik kancane kenek terus lho. lah potonganmu modelnya kayak potongan Ayo ngomong apa to segawon tak catek mbokmu tenan kowe malah rumangsaku. Iki ning daerah Sobantara. daerah Sorobonto iki Soroboso Boronoso Sorobonto Warana tak warana Sabarana tak warai kowe marai aku mari gak kowe menengose. nah Soroboso Daerah Narasaba endi to Dik daerah iki kene aku gak iki daerah Sarajanamana endi iki ngono Sorobonto iki Gunung Bolo tak wapun jengkulmu tenan kowe masang Sobantara. lah ya daerah Sobantara iki wonge hebat-hebat lho Dik delok campur sari iki wah larane luar kok biasa Sobantara keri kowe keri tenan keri lah kok iso keri lah kene nggone sing gawe sing jero kae daerah gawe kuwi lak keri kabeh awake dhewe lho tenan kowe ya iki konveksi ta konveksi ngeng tapi bengi iki hajate asline apa ana wis roh berasi rono aku hajate apa iki hajate mantu mantu rohmu lak kuwi tok iya ora liyane ora ngerti to gak roh hajate ya kuwi asline ora mung mantu apa Dek hajate ki apa ki memperingati berdirinya pelem iki lho dadi ngawur Mas aku wis suwe iki wis suwe iki weke tohar kuwi lho tapi luar biasa lho wong kene Dik sing bapak-bapak nonton campur sari ning guriya modele karo sedakep iya kuwi jenenge
mertandakne wong nyantai. Nyantai lho, ibu-ibu yang ngono, delok campur sari ya, kayaknya karo ngene bareng. Oh, ki mertandakne wong sok-sok ki Ini deh, gemes. wong ibu-ibu iki deh. Mbak-mbak yang ngono, delok campur sari nang arep blak-blak ya karo selfie. Lah, kuwi mertandak. Anak-anak sing aneh sih tak. Sapa? Kuwi lho kancane selfie, kancane guyu lho malah ngemiki anake lho delok lho. Omong ngono lho, Dik, lah rantek tantek. Rumah Tapi ora apa-apa. Tapi apa-apa. ASI, air susu ibu itu baik untuk kesehatan. Acene bener, Dik. Dok. Lawe poro. Ya, ya, Apa Roh. bedane air susu ibu karo susu kaleng? Lah susu ibu ki teko ibu, nek susu kaleng ki ning Indomaret. Ah umum Lah, piye kabeh ta? wis ero. Maksudnya piye ta? Pak? Bedane apa susu kaleng karo susu ibu? Susu ibu ki piye? Susu Karo ta we? Karo. Nek susu kaleng, Ya. nek kalenge nek tulisane. Iya. Susu kental manis. Lah susu ibu. Susu kental kentul. Dadi gitu. Oh. Layak iso mendal-mendal. Tak tahu apa. Gitu.